Loh, Mbah, kok sampean sak niki ompong niku kena napa niku? Wah, kandhane lagi apes ciloko tenan kok. Le, wis. Loh, ciloko pripun to? Lah wingi iki critane lak sapine arep payu ta. Oh, nggih. Lah arep tak nggo nek payu tak nggo ndandakke untu Mas arep tak nggo ganti iki ngono lho. Oh, ngoten. Ha iki untuku wis kepacut kaya ngene iki. Oh, niku mang copot keteng dokter ngoten to? Ya ora larang nang dokter tak copot dhewe. Loh. Tak talani benang. Nggih. Terus tak ketok anril kae terus tak culke, cul ngono lho, dicopot ngene. Nggih. Lah barang wis kaya ngene iki si Jaiman ku kurang ajar tenan. Pripun? Wis nyang sapu njur ra sida dibatalke untuk wis kepacut. Mrata ra sida nggo untu Mas. Lah kangge untune sapi mawon. Kuwi ku nek ana wong tuwa senengane ngenyak kuwi.